Intan, selamat siang. Coba lihat. Berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bahi Bangsa. Awakmu ojo biasa mbok kancing nek salin ning kamar. Engko nek aku diku nek macet meneh. Ora, maune tak tutupi ngene kok, Ibu manjero. Gak. Tak kancing ngene lho. Lah, tak patrekno ngene. Ngono. Ngene ora tak kuncine kan wis mbok singgahno. Iya, aku dinek awakmu kekunci ning jero. Oh, iso dibukane tak ajari ngene lho. Nah, ngene. Ngene lho iso aja pinteran apa? Iya. Alah. Rene. Iya sih aku tak njukuk ndek iki lho. Bandunem ki mbok tumbas tapi nek ora tau mbok nggo ki terus piye jen nasibe jek. Sek dono ndek iki sing nyar di pemirsa ki dono. Ora sing anyar gak iki. Lah ning ndi aja ning kene sumpek ndok rene lho ning jaba. Walah sumpeke ra kaprah. Benak kuwi. Kipase gak no lah nekno. Kipasmu gak no. Sumuk. Iki tanggung kok sore, Mak. Iki sing anyar kuwi, coba le sing iki lho. Sing iki coba. Dadi ora kuwi terus sing mbok pake. Lah yo engko sore nek barang. Lah yo coba dienggo. Kan aku engko sore adus nek. Iya, keramas sisan. Enggak, sesuk ae. Engko sore kenapa? Sesuk. Dah aku coba. Wes. Ya urung lah, urung trep kok. Ya Allah, urung aku nek ngingeti rong tenanan iki, Tan. Intan rek kudu nesu-nesu enek apa to nduk jane? Kek napa apa? Kuwi ketoke model ngono kuwi wis punya to? Ndi? Sing ngono kuwi. Urung iki? Mosok ganggunya? Urung ndi? Apane ndi? Ngene yo, nek masangi. Ojo ra. Iki bandune Intan iki nek mbiyen ditumbasno Mbak Indah seragam hansip kembuh ning ndi ya. Paling ya digawa Mbak Indah kae wisan. Ning omah wis renek seragam hansip karek topine kuwi. Terus sing iku lho Tan, sing jajal iku lho. Ndi? Iki. Iya. Tapi iki kok sore tak nggo omah Iya. aku. Maksudnya ojo kuwi terus monoton. Lho wis apik. Sing sitoke. Iya, Tan. Nah, wis just jis. Enak tulisane. Kayak iso dicoplok ya iki. Endi? Enak tulisane. Ojo iki kayak semacam apa ya, Duk? Magnet. Bros ngono ku lho nek awak nganggo baju pakai bros ngono kuwi. Lah iki sok ben ibu nek wis tuwek kan butuh tempat tidur sing cedhak kamar mandi ya, Duk. Ki sok ben didandani. Ya maksudnya dianusik nuansane apa diganti putih ya, Duk ya. Diganti nuansane putih. Terus engko ya ibu rasa hasenan ra apa-apa, Bu nganggo kipas angin. Terus iki sok diringkesi. Yo ora. Yo melok ibu ra apa-apa kan cedhak kamar mandi karek sret. Kan ditimbali Yo Deli. sabar. Tas sing biasa dienggo pergi-pergi Tan. Wes nang diringkesi nek kuwi. Ayo mateni. Ayo njabuti suket. Ayo. Anggo bandu iki. Iya. Iki tak anggo sok Iya. Wes ndang timbali Bunda Dewi dijak apa kae lho. Sok ben ae wis. Ayo. Sesek nganggo kuwi iki. Lah yo omah sing nggone wong loro ae kok ya sampe dienggo apa sok empen. Nek wis tuwek tenanan ibu kan kadang tukang pipis to. Wis tutup lawange. Dadi cedhak, Duk. Dadi cedhak nek pipis gak usah mlaku rene karek makjris. Wis ayo melok ibu ora Ning ndi? iya terserah ibu apa ning ndi. Aku mah nggawa cadutan ki mang ning ndi leh. Oh iki lho. Ngresiki suket ki lho nek ning paving ki nganu kan ning gone sela-selane paving ki angel nduk tak cukuki. Ayo nek melu. Ayo. Kubane tak teles iki. Iya guys. Ngene iki lho pemirsa angil tak cukuki iki. Apa? Tak cukuki angil ngene iki lho. Terima. Kalau bantalku dino ah. Mbok pepeni kabeh walah rajine cah bantale di anune sprene di lho ki lak ngene lho, Duk. Oh koyo ngene lho angel iki. Oh kok tak sapunane. Terus ibu nganggo cara iki ngene iki lho. Lah iki sing nduru sapa kok iso? Ya ora nek sing nanduri ya tukul pole dhewe lah kok.
Ya lah apa masa ibu pengen nanduri ngene tak nggo apa? Wong ngerusak tak resiki kok. Lah apa nanduri? Iya, ada ngene. Heeh. Ora ra ketok anune bunda ra ketok. Ditutupi ya. Heeh. Aduh. Ini Kuwi kok lho. aku, Bu. Heeh. Hah? Iya. Hmm. Lah apa ngomong apa tan? Deloklah kok sing nyetengno ibuke timbang ora ketok sirahku. Ini tak jebuti nganggo tangan iki. Cek telas handukku, cek telas sih. Lah piye ngene lah yo. Engko nek gak yo tak saponi. Ih, ambune badek. Apa sing ambune Iki yo. badhe? Anduk nek ambune badhe sing dikok ning batan. Heeh. Wis pirang tahun ra mbok ubah. Heeh. Sek. Delok ngene iki lho, kok nek gak dianu malah weki. Nganggo tangan kangelan. Heeh. Sakit ngene. Nek trimo suket ku genah yo kan. Aku ngene iki punya dua pemirsa. Nek ngene iki kok wis tak nggo ya wis gak tak nggo. Anu neh kacentelan nang kono isih. Oh, ngene iki lho angel iki. Dek Susi mau ki ngene, Mbak, Dek biyen sampean nek ruwajin gawe kerupuk gendar. Saiki dek gak tau gawe. Iya beda-beda lah tuh pemirsa. Dek biyen seneng gawe kue-kue. Heeh. Ngono kuwi seneng. Saiki nembok. Heeh. Iso dadi orang duwe semangat mungkin iki kok males ngono ape gawe apa iki males. Ape apa ngono kuwi awang-awangan lho pemirsa. Karena sego berkat saiki yo aku kan jarang duwe pemirsa paling ngono kuwi enek berkat telur ada apa patang ada. Paling ngengeh siji tok, sing telu tak kon nggo diu kan dimakan karo kanca-kancane mesti kemaem. Dek Dewi yo ngono, nek dek biyen kan tak klumpukno nasike. Adu-adu ngono ki tak klumpukno terus tak kena mak sini. Saiki ne kuwi ya ta yo. Gak duwe tapi duwe saiki ndelok tak jajale gawe kerupuk gendar. Jarene Dek Susi, Mbak, sampean suguhan kerupuk gendar unik Mbak nggo bodo. Wong wis padha mbek jajan iki. Sopo? Ya wong-wong maksudnya nek wong-wong kan padha tumbas roti, tumbas ngono-ngono witan ya. Heeh. Sing kerupuk gendar. Aku malah urung tuku jajanan berapa ki? tuku nang, Nduk. Heeh. Kemarin terima kasih dikirimi Mbak Inces. Nduh, Mbak Bella Inces. Santi, ya, Mbak Inces, Mbak Bella Santi. Heeh. Alhamdulillah, terima kasih. Tak ketokno terus, Mbak. Muga-muga jenengan rezekine lancar. Tapi aku pengen tuku neh. Iya, aku tuku neh Ndek. Sore wis tuku ager-ager yo. Heeh. Ager-ager tuku 1,5 kilo, engko dikok toplesnya diresiki terus ditoto nang meja. Heeh. Resik lho kene-kene. Lah ya wis dikirimi Mbak Inces. Mbak Bella Santi, Cece Dewi. Cece Dewi malah parselan kae. Wes karo pemirsa kabeh muga-muga sehat selalu. Dimanapun jenengan berada, ya kan ya. Mungkin iki angel delok tan lho, jajal ngene lak suwep walah susah banget lho nyepit-nyepit ngene iki kudune dicongkel ngene lho. Oh, dicongkel. Iya. Lah piye? Dicongkel. Dicongkel ngene. Buang lera kaprak. Ngene iki terus diwagi. Wis terima kasih Yutan iki. Ini dari kerja kerasnya Intan pemirsa ini dapat gawe papeng iki, terus gawe norepa kuwi, gawe norepa pian kuwi. Terus iki hasil kerasnya Intan, alhamdulillah. Sepurane yo nduk Pak, dek iso mbantu apa isone yo gawe nopian ngono iku. Iku bermanfaat yo nyop. Wes tak dongakno Repa. Yang selalu sayang Intan yo kabeh sayang Intan, Repa, Salwa, kabeh Dio. Iya yo. Paringi rezeki sing lancar, berkah, barokah. Cita-citane Repa, tahu aku pengen tumbas mobil, semoga-moga nduk
dilancarke rezekimu. Pemirsa, jarene aku kudu ngakno aku pengen dodol pulsa lho ya. Yo ibu yo ndongakno. Ning cendake Pak Bambang lho ya, Bu. Insyaallah. Muga-muga ora berubah. Nek kae pengen ngono, pengen ngene, pengen ngono ya wis. Iya, pokoke diyoni, disemangati. Pengen kerja deh koyo Mama Susi kae. Iya. Tapi ora mamanya Repa. Yo Mama Konter. Mboten nangene apa-apa itu. Mama Konter. Satu persatu doa-doa di ijabah Allah ya alhamdulillah. Amin. Wis tak tunggu untuk suatu saat nek pas waktunya sudah tiba awak bisa berkumpul dengan keluarga. Ya, alhamdulillah Mama Susi sing kene mbek adik-adike. Iya betul. Suamine Dik Susi nek pas libur kerja yo rene. Kok ning kene terus Balik. kerjane. Penting ki padha sayuk rukun. Insyaallah ki nek rukun pemirsa arep ngene ngono ngene iki ayem ngono pemirsa. Heeh. Wong saiki dulur mok telu mosok ora rukun lah ya pemirsa ya. Buke yo seneng delok anak-anake iki wis padha nglumpuk rukun iki seneng. Ono nek masalah dirembuk bareng-bareng. Heeh. Ngono ya kan ya. Heeh. Pemirsa gawe kerupuk gendar tanpa obat kira-kira iso ora ya? Aku tak jajal ya kan. Ibu duwe tepung kanji saiki. Ndi? Ning kono. Wis padane dulu rek. Tuh. Putri. Oh iya tan mbok elingno, Mbak Mutia Putri yo mang lali. Heeh. Pripate jangan ke atas-atas coba latihan. Mbak Putri. Iya, halo Mbak Putri di Sidoarjo. Semoga jenengan segera dikabulkan doa-doanya. Halo, mau kemana Bunda? Neng bengkel. Oke. Mbak? Neng bengkel ya jelas iki kan berhubungan dengan motor. Ora mungkin neng bengkel Bunda iki ape tuku nanas gerujaan iki ya ora. Ngono lho, ya mesti pe. Aku Bu cekno sing tak tuku di ini. Diocekno ki yo engko nek wis azan maghrib engko dienggo berbuka. Nggih, Mbak Putri, Mbak Mutia Putri. Sehat selalu, matur sembah nuwun. Kirimane parcel ya Allah, aku sampai tilingno Intan. Nek Mbak Putri Bu ugung mbok sebut dah ibu ki jenenge menungso kadang ya akeh laline, kadang Mbak Sopo sing pernah memberikan hadiah untuk kami. Ya mohon maaf nek aku sampai lali. Nek Mbak Sahla barang Mbak Sahla Kediri. Aku lali pemirsa, wis kape gawe kerupuk nasi tanpa obat. Kan nek wong kene ngarani iki bleng lho pemirsa. Jarene iki bleng kuwi mengandung obat pengawet. Jadi aku nganggone tepung kanji wae. Ya wis ayo terus gawe. Nah, ini ada tumbar, bawang, garam nggih pemirsa. Secukupnya, kalian beras. Terus dikain ngene iki lho, Dok. Apa iki jenenge? Magic. Oke. Yes merek apa merek bumbu lah. Secukupnya saja. Iya ta, Dok. Terus dikei tepung kanji. Tepung kanjine aku ya tak kira-kira nek berasnya rontok akeh yo. Ya lumayan terus dicampurno terus dikukus dang maneh pemirsa. Terus dicithaki ambune harume. Bawang putih, ketumbar, garam. Betul. Sama penyedap rasa. Betul. Jadi gak nganggo obat bleng nggih pemirsa nggih. Di anu rata. Airnya nggih jenengan kira-kira saja. Asin ora ya? Yes, mari kita masukkan ke dalam dandang lagi ya. Nah, ini serondok rata toh.
diulek kayak kanggo ulek-ulek. Heeh. Terus di cus. Heeh. Semangat ya pemirsa menjalankan ibadah puasa di hari yang ke-22 ya. Kurang 8 hari lagi kita menuju hari ke 4. kemenangan. Aku 4. Aku 4. Hari kemenangan itu. Aduh. Wis engko dimasukno ning kene meneh. Terus di nganggone ulek-ulek ngono. Ya. Oke. Wes susu. Cus. Dah. Terus. Oh, kontane. Kayak karet tuh. Bu, Eh? Bu, anak telepon Mbak Indah. Bentar telepon. Iya, sik. Oh, kayak karet kok terus dicithaki. Iki Bu telurnya. Iya, si aku tak telepon balik. Sik. Seperti ini gitu pemirsa aku bikin. Heeh. Kan ulek-ulek sih kayak plastik. Sik jere minta Mbak Indah telepon sik sebentar. Itu kan menit kuwi. Gak roh, Ibu wis roh. Anak telepon tenan. Oh iya tak patenane. Ya, aku rae kan. Iya. Setelah dicampur ya pemirsa, terus di apa tenang karo ibu Apa? ngono ki Tutuki. nganggo ulek-ulek. Yo. Ya terus dicithaki. Iku dimakne nganggo Saus. Ketok. Kene iki tak ada. Jadi tidak pakai Apa? orang nganggo obat Semut. gendar. Obat semut. Gawe kerupuk nganggo obat semut terus piye lah, Dok? Obat semut. Obat semut tak tinggal dia obat gendar. Yo iso tapi Ora. Kok tolong genjong nang mbek ibu ngene ya. Dibebek. Nih, Pak. gak urung digoreng kuwi sesuk. Ya ben garing sik lah, Dok. Digaring. Oh. Oke, garing terus lagi. Betul nah yo. Sik sabar. Nek koyo Mbah Bas pinu duwe Mbah Bas. cithakan kotak terus karek klek. Mbah Bas. Mbah Bas pijet kan ada. Wes, engko terus nek garing digoreng. Iki mau nganggo sambel kecap yo enak. Nyetake nek sing duwe cithakan yo enak yo kan yo. Kita bisa jajal nyetake ini. Ya iso tapi engko rusak mbok seneni. Ora tak seneni. Yang penting hasil karyamu, ku dukung. Ndang nek mencoba. Tangane bersih lho pemirsa, kok rejek. Njukuk saiki tok ngene lho, Dok Tan. Deleh ning kene. Iya mben aku ae kuwi wisan. Jajal ya terus ditutup ngene. Ingat ya, Ibu. Yo. Terus dingenekno. Kita kan tenagane kan koyo selepan klopo to. Iya, betul. Nah.
Terus baru diambil. Iya betul. Cis, sama dulu cobain Tan. Itu jujus. Ini ya. Jajal. Sebar jajal ya, Dek ya. Nah, Bu kok kene jekok sithik. Sama ini. Iya. Iya bener. Jekok sakmene, Dok ya. Nah, sithik nah. Wes bener sakmene terus ditutup, kerep terus dikai piring. Di piring. Iku diterep ngono. Nah. Kok backlight ya, Dok ya? Kok kene apa, Bu Sek, maaf. Lah iya bener kok kene, Dok. Kok nomang backlight ta? Ya bener api. Intan api buntri Tan. Intan ndek api ya, Tan. Nyamik. Ih. Unyu-unyu. Wes ya. Iya. Ali. Iya. Ngono ceritane. Inilah kerupuk puli tanpa obat. Dibumbu terus dikasih pewangi, kok pewangi dikai penyedap. Ngoten nggih pemirsa. Nggih, saya tak lanjut dulu nggih. Alhamdulillah wis dadi. Engko entuk mari yo saiki nganu yo, Nduk yo. Ibu iki wis ora kaya mbiyen. Mbiyen lak rajin gawe ayah. Gawe berkat. Digawe kerupuk. Nggih pun pemirsa demikian nggih. Tak antip mengkrene. Demikian cerita siang hari ini ya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis doa semoga diberikan ngomongan yang salih-salihah. Suwe rang gawe kerupuk gendar. Ibu mbiyen, Dok, pas Mbak Indah lagi anyar-anyaran gawe YouTube, Ibu tahu dijak gawe kerupuk ngene iki ning omah ngarep kae. Iki terjadi lagi, terulang lagi gawe kerupuk gendar. Ya ampun pemirsa, Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus dulu ya. Cusnya yang bagus lah ya. Cus, semangat Tan. Semangat Dede.